Masak mangut iwak panggang khusus kanggo anak wedok sing gedhe. Lah iki bahane ana tahune sing kotak-kotak tak irisi ngejeng-ngejeng kaya ngene iki ben rada variasi cah. Mari ngono terus ana panggang karonan panggang kalis. Lah terus kanggo resepe bahane wis tak tulis ning nggone jero video. Lah bumbune ki ya mung cukup dirajang-rajang kaya ngene. Lah nek wis terus tak angkrongno wajanku ning dhuwur kompor, tak kei minyak goreng, terus tak gongso bumbuku sing wis bar tak rajang-rajang mau, tak gongso nganti ambune kuwangi, nganti seweger, nganti ambune ngabrat-ngabrat, nyogroki irunge tanggane. Nah nek wis mateng terus disori santene cah, terus dicemplungno tahune. Tahune iki aku cukup tahu mentahan wae, nek gak seneng mentah iso digoreng setengah mateng. Terus tak bumboni uyah, penyedap, karonan gula, tak aduk-aduk ben supaya kelet, terus tak cemplungno iwak panggangku ki mang cah. Iwak panggang sing dawa ki mang tak kethoki dadi papat. Nek tak jarno utuh wajanku ora kamot. Mari ngono terus tak cemplungno ale terakhir. Wis ngene terus diaduk-aduk, kebur terus ben supaya ora mumbul. Nek wis mateng terus dipateni kompore. Iki lho widuk tenan cah.